Karo ngopo kowe? Prajurit saka ngendi? Kok nganti gawe geger. Nggonku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki apa piye? Modar. Modar untune darani pasangan. Sowe iki? Kula Togo. Togo ki sapa? Nek bapak sampeyan pun tepang apik kalih kula. Bapakku mbiyen swargi. Nggih, ning nek sampeyan ya lagi niki ketoki ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula mbilung. Sih cilik kok bringosen. Cukule meruput tak? Rasa melu-melu? Mboten. Hajar, kowe biyen ya tepung karo bapakku. Wah, akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Suwargi. nek ngono kuwi sik kancane bapakku. Tesih. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsuh. Lho, cangkeme mbok ora ngono ya. Mbok golek aman ora. Ayo iki, dilikke, rasa kon nerajang barisaning Pandhawa. Ya tak ajar kabeh piye. Nggih mengke kula elikke. Ora gelem. Watak sinah modar. Oh, kaya ngene kok. Piye Om kok meneng wae? Aku kok iso tratapan lho ya. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok ya meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngoten. Ngepake tangan ning karo mawa aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mbleret, mungsuhe ming mikir. Nikon Raden Jayasena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena. Kok barisane rusak keneng apa? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang ya ora tekan kok ya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit seteng rika dampyak-dampyak methuke prajurit Pandhawa. Wah, bladang. Nyaut gada rujak pala. Wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tuthuk sirah sakane piur. Saking ngriki niki mlethek. Tutuk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustina kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhani ora. Mundur aku. Hah? Mundur. Tuk mungsuh abot